Wah, beres iki gedang wis dodol tuwos. Cocok didol iki ya. Kuat, Bos. Siap adol gedang ndi siap didol. Lah iki kebon iki. Iki Heeh. lagi piro iki jaluke? Yo, piro 100 iki, Pak? Satu Surawan ya nyong manine 50 nak iki. Nang cilik-cilik kok iki. Ora iso unggah maneh kowe iki, Bos. Ora nyong manine 50 nya nak oleh duite. Yo wis lah makane iki. Sao? Oke, terima kasih. Beli berarti 50 iki. Dan iki wong urung teko-teko. Piye, Pak? Dodol gedang. Lagi iki gedange Oh, jiro IKB, Pak. kabeh. Oh. 50 to? Terus karo sampean 100 bae lah. Terus ngadeg ora? Ya andak nyong gedani semono wis Oh, iya. karo sampean ke semono bae. 100 to? Heeh. Siap. Siap. Biar 100 tak tegor esuk. Oke. Bon iki. Oke. Wah, dobel iki ya dihapus iki. Berarti 50 belayan. Ora disapat bos ah. Apa adol karo itu 50.000 biar wong liya malah 100 dijal ah. Ora beres sapat bal gedang kowe kuwi. Untuk mari kere nyong adol karo sampean. Aku dobel pacar. Oh, alah.